Kegiatane dina iki meme gabah. Halo bolo, iki dina sing cerah iki. Matahari jam piro? Jam 8 kok ngene padange. Ya iki aku meme gabah. Dudu gabah aku tapi bolo. Gabahe mbah aku panenan kolor desa. Ame dipeme. Lah iki kan posisine adoh bolo tak peme ning kulon desa soalnya ngarepan kene nak sore tinggawe nganu bolo tokokan gabah sing panen-panen kae nggon ngojek. Pokoke nak sore ngarepan kono ki mau nganu bolo rame nggih wong manol nom-nom cah-nom ngono kae pangkalan. Soale lekku kan nganu apa ya sing dono bakul-bakul ngono ki lho bolo apa jenenge calo. Lah ngono kuwi derung repan gak iso biasane yo dipeme ning ngarepan omah cedak tek ngusung. Lah perkarane nggih nggon gabah derung gak iso. Nah iki kalau desa bolo ana pari sing ijo ya ana sing panen soalnya yo gak begitu serentak bolo. Nah iki mbahku lagian gelar layar. Nah zaman kae kan nggo gipik ngono kae bolo. Ngerti gipik apa ora? Gipik iki apa ya sing kopring dianyam ngono kae lho. Sing ngerti lah iki kan soal telasar derung ning telasar. Nak langsung nduk nganu ki gak apik bolo. Kerikil kode do kecampur. Lah kae mau bapake wong ndi yang pro dadi atak itu ngusungi dami nggih pakan nganu paling. Pakan sapi ora salah yo nak dami yo. Lah iki Pak aku lagi ngeler. Ya aku sengaja ora ngewang sik soalnya ngriko. Lah iki Pak Dip udah musuhi dami ini ya. Dado lur pakan ternake mugi yo do hasil yo Pak. Pak aku lagian ame ngeler. Ki sengaja teke watu sik bolo soalnya nek ora teke watu nganu bolo kebur kena angin. Tapi engko nek wis ana gabah ya tak cipuk. Lagi tak ler gabahe sapa cah sing senengane meme gabah nak panen kene absen. Lah kae mbakku yo lagian ngeler. Nah sepurane bolo ana motor lewat derung suarane masuk. Gak apa-apa ya. Ya mumpung cerah ditokno kabeh gabahe. Wingi panenan piro ya? Panenan seprapat kae. Untuk piro ya untuk rolas sakatake nek gak salah. Seprapat ti sak kotak ngono kalau nak kene iki. Lah kae entuk rolas nek ora 11 sak iki. Lagi dilar bolo ben gelis garing. Lebar dilar iki langsung wis tak neng ngomong iki lagian ngeker ben supaya apa ya kewalik ngono sing nduk ngisor iso nduk dhuwur, sing nduk dhuwur iso nduk ngisor bolo. Nah iki pokoke ngalur ngidul ngono kae. Ya panas, ya gatel, ya ini ki meme gabah bolo. Oke, sekian dan terima kasih sudah menonton.